Bersamaan kerjasama yang luar biasa dari Elena Audio Production juga Elena Music, kembali the best perform dari Diva Fira. Satu tembang yang cukup terbaru ini ya, tembang spesialnya buat semuanya. Aku kelingan yang krungu tembang aku seneng sajane ora ono niat aku gawe lara atimu sing karepmu warone lagi ya kepiye maneh ben ketemu ajan kahanan wis kaya ngene gawe masalah tresno wis ora iso dipeksa kebayang teko ngimpiku. Apa kowe ra krasa tresno sing jelas sing ngarep moto padha roko wis jamapak wis monggo pinaran nanging takdir Gusti sing ra iso ditolak. Wis pengen dadi siji sikapmu sing ra nentu sing marai aku yakin ragu pengen bersatu saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti kuduke tresno sumpah aku rapopo yen akhire padha lunga wis cukup sumangga yo Elena Music untuk Indonesia Diva Fira.